Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng jalan raya Desa Mbajulan dulur-dulur. Ki tepate aku wis mulai mlebu Dusun Pogoh Desa Mbajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Dalan iki bakal nuju papan rekreasi Loro Kuning, terus uga peninggalane Panglima Besar Jenderal Sudirman. Pertigaan iki yang lurus mau bakal tembus Kecamatan Ngetos dulur-dulur. Ning dina iki dulur-dulur bakal takjak nanggone papan rekreasi utawa papan wisata kang jane wis cukup suwi anane, nanging aku lagi ngerti lan lagi iso mrene saiki dulur-dulur. Arane glamping lan eduwisata Mbajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Lokasine mepet karo Dusun Magersari dulur-dulur. Oke, kaya apa lokasine kok sampai tak rewangi poso-poso? Perjalanan yang saka Kediri pancen cukup adoh lur, sekitar petang puluh utawa luweh ya kilometer. Terus video iki uga bagian kedua saka video sing wis tak unggah 5 dina kepungkur. Mula saka iku dulur-dulur tetep bacut nonton video iki sampai entek, soale panggonan sing tak parani iki critane lho pancen jos tenan. Apa ya ngono? Ayo ditonton bareng-bareng. Iki sih Desa Mbajulan lur. Kawasan lereng Gunung Wilis kan pemandangane utawa sesawangane katon asri, terus uga nek kene iki berbagai komoditas ana lur, mulai buah duren iku salah siji pusate. Lagi kiri jalan lur, Mbak Yanti durian yen ra kliru. Terus sing kedua ana cengkeh kang gawe segeri swasana, saliyane ujug uga yen pas kembang aroma cengkeh kuwi nyegerke banget. Ya dulu-dulu iki awake dhewe paling sekitar sak kilo meneh wis teko. Iki swasana Dusun Pogoh Desa Mbajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Salah siji desa kang paling toleran. Ngopo aku iso ngomong ngono, dadi nang kene iki antarane umat Hindu sing jumlahe cukup akeh. Yen informasi sing wis tak olehi ana sekitar 500 warga saka sekitar 150 utawa 150 kakak lur, iku tahun lalu ya infone, sing agamane Hindu. Lah saluwe kuwi warga kang agamane Islam lan beberapa sing Nasrani. SD Mbajulan lur. Dalane enak lur, gak usah kuatir. Cuman yen liwat Loceret Karangsono Genjeng Macanan dalan raya iku ana beberapa bagian sing rusak amergo materialan. Lah untunge aku iki gak liwat kono lur, aku liwat Dusun Jatirejo, Sumber Muneng, terus Bumi Plangkat, Mbajulan, lan sak teruse teko papan iki. Yen wis teko sekolah teologi kiri jalan awake dhewe, berarti sedhiluk maneh wis teko papan sing bakal diparani awake dhewe. Gak usah kuatir, wit-witan vegetasi juru-juru lur. Lah ing tengen dalan kuwi ana kali berbatu kang jos banget. Salah siji view kang latar belakangi papan wisata kang diarani Jolotundo Glamping and Eduwisata. Is ora tak paido yen saiki umpama papan rekreasi tumrap desa iku dijenengi rodok kebarat-baratan. Itu pancen merupakan salah siji daya tarik tumrap
generasi muda. Senajan ngono tetep ana unsur sing berbau tradisional iki wis teko lur. Ya yen lurus nang gone Panglima Besar Jenderal Sudirman karo Roro Kuning. Iki tiketan masuk wisata glamping lan eduwisata. Ora mbayar tiket lur, iku minangka karcis yen motor 5.000. Mbok menawa mobil perkiraanku 10.000. Wis ketok lur adoh, dadi enggak saka cegatan tiket mau paling enggak sampai 50 meter atau 50 meter wis teko papan panggonan sing diparani awake dhewe. Ngisor iku parkir katone. Oh iya betul. Awak di parkir motor disik cabut. Bau-bau pemandangan napi wis ketok saka kene lur. Iki mau rame banget yang tak delok motor parkir. Aku golek sing sepi timbang umpel-umpelan mengko. Ombo parkire lur, gak usah khawatir ya. Antarane mobil karo motor dipisahake. Dadi mobil neng seberang dalan, lah motore neng tempat liyane. Dadi enggak bakal semrawut. Terus wis dipasang paving uga, dadi gak usah khawatir yen bakal nemoni dalan jemek yen udan lho ya, kaya wektu iki kan musim udan. Lah pas ana rombongan komunitas lur. Yen jenenge glamping utawa bumi perkemahan iku mesti rombongan. Amarga nang kono biasane ana tenda-tenda ngono lur. Oke, gak usah kakak ngomong, ayo di lanjut. Iki ana bangunan sing durung dadi, katone mbuh toko apa rumah makan ya, didelok wae ning ngarepe engko piye dadine. Ana jembatan gantung lur. Aku seneng banget mergo biasane yut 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 sensasine coba didelok videone apa yang ngono. Ya sanajan enek peredame tapi tetep yut yut lah iki lur, kali sing tak maksud. Pancen kali iki eksotis banget menurutku. Watune gede-gede, banyune bening. Ndahne yen awak dhewe ana pinggire terus nginep ngono ndahne kaya apa. Wis katon lur. Apa tenda-tenda kang dadi ciri khase wisata glamping. Terus alas pinus lur iki asline dadi gak bakal kepanasan sanajan mungkin panas. Saiki diobservasi lur. Enek piro tendone jumlahe ning yen disawang ngono wae katone wis puluhan lur, tapi engko dicek. Asik lur. Weh, tumrap warga Nganjuk lan Kediri Madiun sekitare yen ora rene, utamane yen pengen rame-rame karo kancane rugi banget. Jadi wisata glamping mungkin neng dindi ono lur ya, tapi sing ditunjang lingkungan alas pinus kang api koyok ngene, terus nek sandingi ono kali gemericik, kali kas Gunung Wilis koyok ngono kuwi, utamane sisih etan lur. Jadi kali lereng Gunung Wilis wilayah Kediri Nganjuk kasih koyok ngono kuwi mau. Akeh lur yen hitungan kasarku yo sekitar 40 atau 50 ya. Jajal ku didelok. Terus infone bocah-bocah mau iku saka Tuban lur. Terus bab nyewa tenda iku yen hari biasa Senin nganti Kamis iku sekitar 200 lur per tenda, iso digawe wong 3 atau 4. Fasilitasnya tiap tenda wis ono air kran,
terus colokan listrik lan lampu. Jadi terhitung lengkap. Yen akhir minggu, mungkin semua satu minggu ya, iku sekitar 250 po 300 ngono lur. Ya kurang lebih sak men sing penting mundak yen akhir minggu. Sing pinggir kali terus beda meneh enek tambahan 50 ngono lur. Pokoke antara 200 sampai 300. Ora mahal amarga sak tenda iso digawe wong telu atau papat. Yen mau nginep sewengi tak pikir du refreshing wis cukup apa meneh ditunjang alas pinus lereng Gunung Wilis sing wah jos pokoke. Koyok ngono kau iki pembangunan durung mari lur, dadi sik ono pengembangan sarana prasarana, aku yakin yen tetep di manajemen dengan bagus terus pengunjung yo oke. Insyaallah papan iki dadi salah sisi favorite warga Nganjuk lan sekitarnya. Oke, piye lur? Tertarik? Monggo dikunjungi dewi lan keluarga. Oke, sing durung subscribe monggo tekan tombol subscribe. Sawetara video bakal tak akhiri dhisik. Sampai ketemu video berikutnya. Dulur-dulur, terima kasih matur nuwun sing wis mendukung channelku sampai kaya ngene iki. Akhire, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.